sayang? Iya sayang, aku serius mencintaimu. Apa kamu gak percaya kalau aku sayang sama kamu? Oh, terima kasih sayangku. By the way, aku punya hadiah kayak kamu sayang. Ah, serius sayang? Hadiah apa kayak aku? Sik sayang, ditunggu di sini sayangku. Hadiah apa ya kira-kira sing kayak Pak Ijo? Muka-muka berlian. Ini sayang, buat kamu loh sayang. Kamu kok cantiknya. Ini sayang. Makasih sayang. Ya ampun sayang, ini tas mahal loh sayang. Kamu gak nyuri kan? Loh, ngawur ya sayangku. Aku kerja awan sore iku gawe kanggo awakmu sayang. Iya sayang, aku percaya. Aku tambah sayang loh sama kamu. Asik sayangku. Ayo sayang, tak kenal to konco-koncoku sayang. Ayo. Tapi aku malu sayang. Kau usah izin sayang. Ini loh temanku lo baik-baik. Gak ada yang nakal. Kamu lo cantik. Ya udah sayang. Ya apa gina peno? Tahun baru gak ada acara ta. Bakar-bakar apa ngono lho, cek meriah titik. Mosok gak duwe acara. Ono sing sampean kepin meriah. Bakar oma iku. Lambemu no, nek ngomong asal neroco sae. Yang ini iki nek arek lahiran mek dikomati tok gak diadani. Ayo ngono tok ae metu ngene let bolet. Wes sak karep melet. Bakar apa ae. Penting weteng kuarek. Wes gak kaget aku no karo lambemu. Kok lambemu nek krungu panganan ae langsung geragas. Pokoke kon niku nek sedina gak mikirno panganan niku gak iso kok. Assalamualaikum, Dolan. Waalaikumsalam, Pak Ijo. Jo, kon ndol-ndol teko endi? Walah, ndel-ndel iki aja nyok ndel-ndel iki ayune sak ngene lho, Rek. Iya, sayang. Napa Pak Ijo iki waras ah. Wong wedok sing digawa lho kaya wong nyopoti terop sing biasa ae. Lah iki kudu sing nyopoti terop let iku kerjane truk molen niku. Dolan awake metekel ngono. Sampean truk ta, Mbak? Sopir truk. Ayune kaya ngene. Sopir bis, Mas. Oh, mangkane sampean kok kaya gerbangnya terminal ngene, Mbak. Ayune kaya ngene ya, aja ngawur kon. Ojo yang. Iya ya, Jo, sepurane ancene pacarmu iku ayu. Iya, aja ngono maneh. Baleni kon tak geblek-geblekan kon. Sayang, mulai yang. Awas yo tatek kon ngene. Boleh. Oh, ancene lanang wedok iku padha karo gendruwo barongan. Mbok botol kosong iku. Iki cantik kok bidadari. Tak ke nang kok bosok, Jo. Ya wis nunggu kene lho. Yang tak kenal no yang. Iki Pak Somad. Sopo jenenge, Mbok? Iki Mas. Kok mambuli, Jo? Yang mari dandangi sepeda. Ngawur apa yang? Aku lo mari dandani kulkas. Oh, pantosan mambuli. Mambu serundeng ya wong dodolan bebek kono Pak Mat. Awakmu wis temen sayang ta, Jo? Sayang temen nak, Pak Mat. Bisa ae kamu ya. Loh, kenapa ya rame-rame? Oh, ketepaan PLT ini. Loh, kenapa PLT? Ono acara apa iki, Mat? Kon pae coba
Brambange sapa iki? Munyi iki lek ngomong ngawur. Lah apa iki terusan nek gak karo Brambang iki, Jo? Sayangku iki kok pramugari. Santai-santai, Jo. Ojo ngamuk, Jo. Iya, santai. Oh, pacarmu ta iku, Jo? Cocok. Tak wasno iku kayak film apa iku? Titanic sih. Oh, iki lho, Toel dan Mbak Yul iku lho. Ngawur Pak RT. Sabar yang. Aku gak terima kamu dinyanyi. Tapi ancen lho, Jo. Kayak Brambang ya, Jo. Jo melo-melo lho, ben tak bogem. Yang mulai yang kanca ndugal-ndugal ngono. Para yang ayo ngono yang.